Ngobor sinden apa ngobor kodok? Yang mana ngobor sinden? Kena uli sing ayu-ayu. Yo dobor kodoke. Nang sawah kudune. Nang sawah yo. Sawah sing benyak-benyak apa sing garing? Ya maine sing mandan penyek. Apa yo? Ya main ora kedekep kodoke sih kau. Oh iya. Garing ya ora ana kodoke lah, kodok garing sing apa nang garingan. Jadi ngerti temen. Lah nek udan-udan mok suara kodok rame banget, mbok nang ana banyune. Iya pancen. Lah ana garing-garing sih kodok ngapa nang kono? Mbok golek leng barang. Leng ya udah. Oh, ngerti banget. Lah nyong anu gawene mang sawah, Mas. Oh, sinden apa tukang macul sih? Anu jane? nyong mbawon. Oh, Ngarit mbawon, pokoknya apa bae nek ora melu wayangan nyong mbawon. oh beres iya. Serba Mangga bisa ke. nek baru. Sedulur-sedulur sing duwe bujang sudah bisa ditawarkan ya. Mani nggak kayak dagangan ditawar-tawarna. Yo ngobor kodok. Monggo bos semangka. Bos sinten iki namine? Oh Bos Tohari, monggo Bos Tohari. Ayo Bos Tohari. Joget rum. Ya nyong siki penari latar. Nek ora bagian mudun kok. Allah, Urung Pak Tejo, urung kon urung ana sing diduni malah. Balik jamat remang-remang Ding sor karson kidul dalan Apa nih? Tampani, tampani. Alasannya matur nuwun Ibu. Terima kasih Bu RW. Pelayan nih tanda rambutnya abang. Yo, cewek sapa? Tumpaane motor goyang ning Batuk Center ning apa alasane ngobor kodok nyatane si
Monggo Bos Tahirin. Bu RW, Pak RW. monggo Bu RT. RW. Bu RT, Pak RT. Bu Kadus, Yang punya lagu. Mas Gadi, Bos Rudi. Mas Wahyu, Bos Tohari. Yo, yo. Asik. Dari Mekaya anak aku karo rangga ning warung Sunda Swarga Ayo. rapi ning umar kondirit belajar medit padahal si dewe sing buani duit ningalis lali remang Iksor ngarsap kidul dalan tempatnya warung pedangan pelayan nih rangga rambutnya abang ning Bandung Center nyato Ae. Alasane ngobor kodok nyatane si nyosor ning kubur Sudah. Sampun nggih. kurang lebihnya seperti itu Ngotor kobok sampun. ngobor Saking kodok juragan. Bos semangka, Bos Semangka. Tohari, Mas Tohari. lancar terus rezekinya nggih bos Panennya Amin. semakin banyak ya bos. Amin. Amin. Sehat selalu Amin. Assalamualaikum sapun Nggih, kantun Mbak Nova. Ya. Anu Mas Togok jangan Pripun? lupa ya, tadi kan udah kasih uang 500.000. Oh, ya. Minta apa tadi? Loro ati loro, nggih monggo. Nova. Loro atiku loro